kabeh nganggo dasi, sapa sing dadi tukang tambal panci? Wis, nganggo sepatu sik wis lawan. Bismillah, golek ubetan, sepenting ora ubet-ubetan. Muga lancar lek golek rezeki. Walah, iya. Lali aku mah nggo blor kaya ngene iki. Dinggoe kan akeh sing nambalke panci iki kok. Yo tambal. Begitu sulit. Dondomi kada iki. Rumangsa kang dadi dondomi atik ya. Kerbrodol ae. Iki jane sing kleru apa wetengku sing siswa iki. Apa isine kathok? Apa kudu tak dondomi karo kawat kae ben ora brodol ae. Nah, iki lho. Ketoke kuat ya iki. Tambal panci, tok piring, tok sendok, kapur barus, obat tikus. Tok panci, tok piring, tambal panci, tok piring, tok sendok, kapur barus, obat tikus. Iki kok ora krek dipasang iki. Welengane ya ra ketok iki. Iki motoku sing ora ketok apa golongane sing ndelik iki. Kopi dhisik ae lah iki. Kok menawa engko ketok. Wah, ya mending rasane yo. Tumben putuku pinter gawe kopi iki wau. Bayo. Padang mang tiba. Salah. Enak olahraga sih. Suruh budal kerja. Wah, seger tenan iki jawane esuk-esuk ini. Terus kopi sih. Enak ini kerja. Ganti aku keruk-keruk nih gerakan ngono iki. Ayae. Tambalati jempolmu kuwi. Iki tambal panci ya. Piring, trok sendok, kapur barus, obat tikus. Trok piring, trok sendok, semiti, kapur barus, obat tikus. Wah, ini bae iki. Sajane butuhe tambalan apa ora ya? Ini sandwich ae. Ayo dagang aku remuk. Ayo lah kayak ini tuh. Ayo, kayak ini tetep tak lakoni ae. Jadi tadi baruan. Assalamualaikum. Ya. Ayo, si kakek gremeng ae iki. Assalamualaikum, Mbak. Lebih tengah apa? Tamu dawang kami nara. Kula seneng tamu. Kula tekan tambal panci. Mangga pinara izin. Iki rada slendro ini ya. Remuk kupinge. Ayo, Mbah. Nara izin mangga. Gablek mah. Lah iki kopi ngene. Iki kopi iku iki engko dikene dhewe. Ayo, muwening tenan iki. Kek. Jam. Kon leren sing ngono. Iki remuk tenan iki wong tuwa iki. Wow. Alah, entek banyune iki. Tapi ya ora asa-asa no. Apa to kakek kaya tek rame ae tapi tek klirem. Wes tak pakani, Mang. Pitike. Kakeke, Ding.
ndele ae. Kakek ngomong iki kok gini-gini gak. Beh, musim udan ndut kaya ngene. Ngene iki barang cewegah arep garapan. Wis pokoke sepi iki dina. Wingi tapi wis berarti ya ora apa-apa jane ngilang ngono ora bayar mbok benan nang juragan. Terus sesuai iki udane. Gembur ya. Bal. Beh, tapi karena iki. Harapan udah? Harapan kepiye lho? Hawane koyo ngene kok. Ada yang wisuk men tau mangkat. Iya emang sepadang tak yo. Bareng rene udan malah. Malah ora ritek. Aku wis cegah iki. Ngapa sih? Ngene juragan iki. Wis saya ora rumangsa aku Gara-gara sono. wingi ya. Iya. Ngantem iki. Ngantem iki wis cegah. Iki wis mbati barang sebenan. Sing gantungane dibayar kono ora kono. Piye kowe? Jane cokeh udan-udan ngene. Lah iya ora ritek. Ayo tak yo. Ora ritek Iya, kene. oke. Nengok-nengok. Mendhot tok ndalku. Yo udan. Udan kok yo mbul. Aku mah yo mempeng tenan. Mang kono ora udan gitu mahal mau. Bareng dengan kene iki udan biyer semua. Lah Kan ki rene aku mampir. Lah enak aku iki, Mas. Heeh. Iya tenan borjane iki, Mamur. Enek ku yo sepi nih dhewe yo. Kandhani yo. Saiki wis apa-apa wis ngangel ra penak. Lah mus mah nganti mbor. Mus. Lah mbok ket wingi ora kowe tok deh yo. Paling saya di pergi karo kowe iki. Mesti paling jarang di kasus gedean. Iya. Dek mulane kuwi bareng le mus ora enak iki rodaan cegah. aku. Cegah ngene wae. Iya. Ya aku dhewe nek kowe kabeh ra enak iki. Mulane kuwi wis ora ritek anu, kabeh ki sangel iki. Begitu sulit jane ngono iki. Urip-urip iki. Tenan yo kaya ngono kae lho. Begitu sulit ngono kae lho. Terus no. Apa ora ngerti aku iki? Mosok ora ngerti? Ora ngerti aku. Ora update kowe iki. Urung ngabel aku cak jaman biyen sih. Angel. Ngene iki kowe ra cek mangkat melu aku piye? Nanti Yang BA to? BA. Yo iya. Ayo iki. Ayo. Pas karo hawane. Iya, Ayo. Iki yo. masalah. Yo blok kok lak saking sendalku. Contone karo kawe bener kek. Iya kan gini. Ayo. Apa tau napa kong tek kemrungsung wae. Iki mumening mangan. Oh, henten tamu. Mumeningi sajane. Ayo, lha iso wae kek. Iyo tukur 30. Bisa meruntus ini. Enggak sangat bosnya kopi. Pak Camat itu apa? Aturan tambal panci ya yuk. Tukang tambal ban, Kong. Malah tambal ban. Nah ini pedot kabeh. Berarti gua. Sanes. Kabeh iki. Wis Dok, ora. kek no kopi. Oh iki kopiku. Dikek Oh, nang. nggih, Kong, nggih. Jan pokoke. Kopi dadi lan geke. Piye yo. Pak Camat daran sik. Si panggah camat ya tinggal tambal. Kayak panci. Hehehe.